Terakhir ngopo man hafadho as-shalat sinten mawon umatipun Kanjeng Nabi ingkang purun jaga salat 5 wektu bi akmalit tuhur 5 waktu 3 kanat lahu nurun wa burhanan yaumal qiyamah. Umatipun Kanjeng Nabi para ashab-ashab ingkang rawuh teng mriki nak purun jaga salat benjing ting dino kiamat. Nah, jenengan pun sakit bayangke dino kiamat, Bu. Sakit napa dereng? Ngeri pokoknya. Ting dino kiamat napa kanat lahu nurun wa burhanan. Tanpa skincare wajahnya glowing tidak terkira. Wah, amin Allahumma. Terus Mas Dopir nagar gune mengke solihah nika gitu. Benjing buat ngedang ke basket skincare. Terus Mas skincare. Alah skincare barang budu kono. Dan ini terus niku umatipun Kanjeng Nabi ingkang purun jagi salat benjing kanat lahu nurun wa burhana. Enek tandane. Mboten teng dina kiamat tok teng donya jenengan saged ningali. Bu, jenengan sakit ningali tonggo-tonggone jenengan sinten mawon lenggah teng mriki sakit ningali pundi piantun ingkang ketinggal di sawang niku penak nggih Bu nggih enten kan tiyang ingkang didelok tok wis nyebelin enten mboten enten to ngaten lan iki pengen kita sareng-sareng dipun paringi nur tiyang ngomong kalih kita nggih remen. Terus kemudian serawung kalian kita nggih remen monggo dijogo salate. Napa? So. Napa, Bu? Salat. Napa, Bu? Salat. Ampun sampai dioplos-oplos. Syukur kalian ating dalem ajak garwanipun. Mriki nak manggil garwane napa? Pak E. Napa, Bu? Papah. Atau bebep gitu, bebep monggo sholat bersama, bersama sinten, ibu ayang, gitu, ayang ayah sholat ya ayang, terus ngoten monggo tenggeriut mulai dibudayakan, umpamane kok buat sakit di masjid, syukur kalian garwoni, kalian putrani diajak sholat di sarang-sarang, timang butuh, insya Allah. Insya Allah menawi sholatipun saya, kita selalu berusaha memperbaiki mboten wonten tiyang ibu ingkang moro-moro sae. Nggih, tapi kita harus nantiasa berusaha. Nak diwingi bolong ping pisan, sesuk ya aja bolong. Cuma malah bolong pisan, bolong pindu, bolong ping telu, bolong terus. Nah, wonge teko sing bolong terus. Kudungan apa pecinan? Pecinan. Lah